Ayo kono. Go. Subscribe Mas Damon Oblong. Subscribe Mas Damon Oblong. Mas Damon Oblong. Tanggal 30 tetep main gerak sesuk. Ya nek ngono iki. Angel, Pak. Aja di sote, Mas. Misi jangan lupa subscribe. Subscribe channel Mas Damon Oblong. Senake. Lagi. Good. Mau pecet barang kok ayo. Pas pesen arek-arek. Mau. Mangan sih. Warung, ayo. Siapa? Masalah tanggapan, masuk. Los. Penting kesehatan protokol digawe. Timbane lha iya diulak-walik padha ae kok. Kesehatan protokol digawe. Sing penting kuwi saiki corona iku ora aneh. Panase ning kene iki lho mlebu jatah wis. Wis jaranan dilokne. Janger panggah biare jam 12 wis ngono ae tak mentara. Wis oke, dari saya tak uki yo. Jaranan, oh.
jalanan oke. Daerah mendiri, Pak. Jalanan sak Banyuwangi izinnya los, jangan khawatir. Masuk. Oke, oke, oke. Tuan Pak Yadi. Siap. Wei, ketemu Mas Agus sih. Terus. Ketemu Mas Agus di kecamatan. Tadi nama dari pasar yang mana?